ning tawang mangu. Iya. Ben ngono ae Mas, ben ngono ae. Ben ngono ae. Iya, Cak. Nggih, nyambut nyuwun pangapunten lho, Mbak dereng. Oh, dereng. Lah nggih to, ngene iki sinambi ngrantos kanca-kanca kersane kalih istirahat wonten kok. Nggih, alhamdulillah pokoke dalu punika suasana rame. Nggih, rame. Ketok regeng nyatane nggih, mriko-mriko lenggahe nggih rapi-rapi. Dayae kuwatan nggih. Nggih, najan to niku suasanane kala wau nggih Jawa. Ning alhamdulillah apa to kok iso Sik Jim. Ngesande Pak De. Pak De ini jek poso iki lho, Mas. nggih, anu sinambi ngrantos semaput nggih. Lah nggih, anu diteruske mesakne lah mengke selak kejelungup mriku. Janjane kowe nang Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu tak sogok nganti lingsir yo sogok versi campur sari. Putune kon rene kon ngejak mantuk. Alah. Wong jenenge golek hiburan ben panjang yuswa kok. Oh ya wis panjang. Lho, panjang piye yo sehat-sehat. Sehat-sehat, Mbah. Nah, lho ning ndi mau? Oh, lelaki. Oh, teng mriko. Adina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawang mangu. Iya yo. Kok mbok salah nih? Nyapa nangkat dagelan iki lucu. Ya ora to Mas, lha iki Pak iki ya paling ora. Lha iki arek blangkoni. Sik gua angger muni arene. Muni. Dina minggu sing tak tunggu isin. Dadak musike gak muni. Gak muni kadung moro. Wis tuwek isi. Gak. Ya ora to kok ya. Kuwi jenenge menghibur masyarakat. Matur nuwun nggih, Mbah. Nggih. Mbah sinten, Mbah? Mbah Sawit. Alah mbok napal kula surat kabar teng putih-putih. Mbah Sawit. Iki sapa iki? Sawit cilikane STM karo aku kok. Mosok barenganmu to iki? Barenganku. Mbah Sawit, Mbah biyen asline Sawat. Tuh, ngamuk ya kait lahir ya sudah Sawit iki. Mbah Sawit. Wilut sing dalu, Mbah. Nggih. Nggih, maturun putune ajeng anu paring panglipur nggih, Pak nggih. Nggih, lenggah riyin. Mengke nek anu kula timbali nggih. Dina Minggu. Alah. Kok terus. Oh, malah mbok Wong tuwek ngidolana. Lah anggere kene nyanyi kono maju. pancen wonge ra iso. Aja ngantek mbok nyanyeknone lho. Gak. Dina Minggu. Nah. Ya ta, lucu kene. Diomongnya. Ya ora ya awake dhewe iki menghargai. Sok mben iki awake dhewe nglakoni kaya Mbah Sawit ngene iki. Amin. Muga-muga awake diparingi sehat. Wong sing sehat ki sing pertama wong sing los kok, Mas. Nah, enek musik yang melu joget, terus enek tayupan yang melu beso tayub, enek pengajian ya budal pengajian, tahlil melu tahlil. Nah, kados Bapak ingkang gadah damel menika kan seorang takmir masjid. Kuwi Mbah Lurah, takmir. Lurah. Pak Lurah nggih, Pak nggih. Pak Lurah. Lho, takmir masjid gini iki. Lho kok nggih kabeh iki sebenarnya sing ndi ya? Yes pokoke Pak Lurah ki ngrangkep takmir masjid ngono lho. Lah sing bos tebu sapa? Lho.
Piye to kok malah bulet ae kowe iki lho. Anu mumpung rong suwe jelasno sik lho nang kliru nggon. Sing mau to, Ya. WA-ne yo ngono, teng dalempun Pak Lurah, Pak Munadi ngono ae. Abantane Pak Minuda ki. Alah kualik. Lho jenenge takmir Munadi. Nati. Nah, Pak Munadi. Pak Lurah kok. Pak Lurah iki wis nek gak kleru wis 4 periode iki lho. Kuwi nek gak pilihan kaya iso ngono kuwi. Nggih. Wah, nggih, pokoke bener Pak Sawat iki mau. Sawit. Nggih. Nggih, niki sadenipun ngalor ngidul salam sik. Nggih. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nggih. Tumbas sawah sak omahe mugi-mugi Pak Lurah tambah rezekine. Amin. Tuku sawah terus disertifikat mugi-mugi Pak Lurah sehat walafiat. Ayo. Hah? Ayo. Apa? Parian mau. Ora duwe ya. Ya dinduwekno dadan cak ngono lho. Cek. Maksudnya kaya aku parian kaya mau lho. Tuku tanah. Alah apa duwe dhuwit? Gak. Jere mong kon parian. Lah aku wis tuku kok kowe tuku mbok nggo apa to? Nyewa tanah Nah. Nyewa tanah ki apik. sak omahe. Duh. Pak Lurah njaluk duwike. Alah kok kuwi ae. Lho kuwi Iki penting. mau wis diaturi wong awake dhewe teko plek. Yo, Terus apa ki sinomane yo langsung plek. sinomane cak Cak. kopine metu. Heeh. Daharan metu. Lah daginge ngeri ya ta. Piye? Cilik-cilik ngono. Ora, wis tapi kan akeh Iya. kopine. Kopine piye? Seger ta? Wahid. Ya sabar lah kowe yo milih ngono kok ditakoni jaluk legi apa pahit. Pahit. Lah yo malah dikeki pahit yo malah beneran to. Kita lali rene gulane. Iya, lah iki bos tebu mulane gulane rapat diwenehi. Nggih, alhamdulillah dalu punika sewanteng dalipun Pak Munadi. Pak Munadi. Minangka menika acarane tasakuran ngantenan. Nggih. Pengantin ki diawan lagi bar didhauke ning kene Mas Pemet. Siri sapa? Yo, iki lho putrane Pak Lurah iki lho. Gua kurang ngerti ya. Putranipun menika Mas Ahmad Abdul Gopur pikantuk Mbak Windy Tursiana Solihah. Kowe ngerti tegese nganten ki apa? Manten ki apa tegese apal kowe? Ya ngono kae to, Mas. Lho, iya ngono kae maksudnya diartekno siji-siji manten. Lah ngomong to. Lah iki ngomong aku. Manten. Manten terdiri dari huruf M A N T E N. Nah, kuwi jenenge manten. Manten M. Muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pinter. Wi M. Ya ampun. Manten. Heeh. A. Ayo padha dedonga sedaya kemawon mugi-mugi temanten kekalih dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma Amin. amin. Kok meh padha ya. Koyoke padha ning asline beda. N. Titenana mesti bar iki mesti padha mlebu kamar ya wis awake dhewe ndedonga wae muga-muga dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Koyoke kaya mirip-mirip ngono ya modele. Modele kaya mirip. Oh iya. T. T untumu lho. Manten T. T. Heeh. T wis titenana ngono kok. A. Piye to? Bocah ora tau sekolah. Ora tau sekolah piye? Kok iso bar T ki yo E. Oh ya E. Enggal-enggalo gadah putra ya wis kabeh wae dedonga muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ngono. Padha ketoke. N. En nulara karo sing liyane wis kabeh wae didongakno muga-muga dadi keluarga ingkang Sakinah mawaddah warahmah. Kok kuwi ae to, Gor? Ndek mang pisanan sakinah terus Ya kuwi nganti sapa? saiki. Upama enek tip-tip ngene iki. Maksudnya iki ide-ide apa tip kanggo mantene kekalih. piye. Didung piye isane rumah tangga bahagia. Nah iki aku gak melu, Mas. Kok gak melu? Lho aku keluarga iki wis enek 7 tahun cengkrean terus kok. Lho cengkreani perkarane kan ya ana sebabe dalam rumah tangga. Ora ngono nek aku iki geger dalam rumah tangga wis tak nggo hukum wajib. Lho, hukum wajib piye? Rumah tangga iki nek iso aja tukar padu. Aku ora wong umum. Lah kowe Aku gak umum kok.
Ya ora sedina niku kudu tukaran. pokoke sedina kudu Tukaran nek gak tukaran gak romantis, Mas. lho kok iso ora romantis karepmu piye to? Lho kudune romantis, bendang duwe anak. Ngono lho. Iki penting. Mergo Mas Nganten kali Mbak Nganten kita tuturi ya Mas Gofur kalian Mbak Windy. Mbak Windy. Muga-muga ndang gadah putra. Momongan minimal 3 dadi duwe anak. Lho, sesuai program pemerintah. Jenenge KB Mandiri kuwi ya anak ki loro. Loro ki program pemerintah. Lah iki programmu. Survei membuktikan anak sing paling apik kuwi 3 sebagai penguat dalam rumah tangga. Nah niki Mas Gopur jenengan mirengke niki dawuhe Kyai Ustadz Komet iki lho. Apa ya umum kok ya? Ya umum. Kuwi nek tujuane Mas. Tujuane anak ki 3 ki piye? Anak sing pertama dan kedua ki dipinterno sekolahno sing dhuwur. Sing pertama kuwi di sekolahnya paling gak kuliah minimal. Kuliah. Men iso dadi wong sukses. Dadi wong sukses, dadi wong bener. Iya. Sing anak kedua, Anak sing kedua ya di sekolahno sing sukses. ben dadi wong bener, wong sugih. Sing anak ketiga Kuwi digoblokne. lho piye to? Apa ya umum anak ketiga digoblokne? Ha iki ra ngerti trike. Trike iki sebabe kok sing anak nomor 3 digoblokne. Awake dhewe iki nyelot tuwa. Upami kados ngeten iki Pak Lurah, Bu Ya, Lurah. Bu Lurah. Nyelot tuwa awake dhewe iki nyelot sing jenenge lalen, pikun dan lain sebagainya. Ya wis Nek sepul. awake dhewe duwe anak 3 sing loro pinter, kaya Mas Gofur ki dadi pelayaran gak tau mulih. Oh iya. Nah, terus anak sing kedua misalnya dadi polisi ning Jakarta. Nah. Sing ketiga mbok pinterno sisan, umpama nang Surabaya dadi Iya. pegawai kejaksaan. Rak nang omah saya tuwek Pak Lurah ambek Bu Lurah toleh ora nek sing ngancani ya ta? Iya. Lah nek awake dhewe duwe anak 3, sing siji digoblokne ki mung fungsine kuwi kanggo nunggoni awake dhewe nek pas wis tuwek. Ngene lho. Sing siji loro kuwi dipinterno, Iya. sak wayah-wayah merantau pemilu bojone, kan jek enek sing nomor 3. Nomor 3 Sing digoblokno sing mau. digoblokne dadi ra dadi popo. Sik to, tunggalmu pira to, Met? 3. Lah kowe nomor pira? Nomor 3. Oh, layak. Pancen aku sing digoblokne, Mas. Lah iya layak kowe goblokne ya ora ngono jenenge anak ki aja mbang cindi mbang ciladan. Iya ya. Kabeh nek sijine dipinterno, sijine ya dipinterno kabeh. Kaya awan ki lho daleme niku Pak Lurah. Wah, gede lho, Met. Sing ngarep sokone delok sampean. Lho. Saka papat gede. Aduh to omahmu. Pancen Pak Lurah kok Lah iya. ning kalah karo sokoku. Sokomu pira lah ki papat lho ukurane sak mono-mono gedene. Ya mah kuwi rong mono mubeng saka tok. Sokomu pira nek Pak Lurah ki papat? Wongku 18. Lho, akeh men to 18 iki. Lho berarti sangsa gede ngono. Gak ya cilik-cilik. Lho kok cilik-cilik temboke 18 ki piye ta? Pring kok, Mas. Wow. Dadi ndoyong ora tak sangga ngono. Ndoyong rek sangga. Tapi saiki alhamdulillah wis apik. Wis apik. Ukir-ukiran. Ukiran kok jepor. Agak Ukiran kok ndi? ora rayap dadi langsung alami. Wah, alah, wong ngono kok sombong murah kaprah duwe gawe. Ya. Putrane dadi manten. Di manten. Iki nek biasane manten kene iki ya. Nggih. Lagi arep temu wis numpak jaran. Jaran. Manten lanang tumpakno jaran. Iya. Kowe dhewe tumpakno apa? Kol pickup. Kok kol pickup iki piye to? Umume iki ya jaran kuwi to. Yen ku ngusum, Mas. Jaran. Ku ngusum. Oh iya tak diriasi sing apik. Ya, ya, no. Dikalembeni nganggo paling gak adate Surakarta nek daerah Ya, kene. basahan. Nganggo blangkon. Kowe dhewe nganggo apa? Helm. Wah, kuwi SNI ora, Dik? SNI. Helm cakil apa helm biasa standar kuwi? Wah ya padha karo nganten kuwi lho. Ya padha blangkonane kok sing nganten kok. Oh ya nganggo anu blangkon kuwi. Iya ya. Nganggo jarik, klambi ngono. Lah kowe dhewe nganggo apa? Gak ya wis rukuh. Rukuh iki arep salat apa piye to? Ora ya umum. Ya umum ngono kuwi. Manten kok takon wis tuwek padha tuwek ya. Ditekakno dukun manten sing apik. Iya, iya, Awan iya. mau ya apik, nyatane dekorasine ya apik. Apik. Kowe dibiyen tekan dukun nganten ta? Gak Dukun apa? dukun bayi. Lho ki arep babaran apa piye kok Ya padha ya dukun manten. Lah, iki mbok menawa kowe nditrik cara mono ki rumah tangga kuwi ya ta. Iya. Paling ora ya duwe apa blonjo apa-apa ya ngono biasane nek sedina niki kalong pira Kanggo kaya bojoku wae lah. Kanggo Mbak Windy. kanggo Mbak Windy. Heeh. Iso dadi wong wedok sing hemat Heeh. dalam
membina rumah tangga, kuwi rak kepala rumah tangga sing lanang. Iya. Sing wedok ngatur perekonomian. Terus? Bojoku ki iso ngatur tanggoku wis dikandani kabeh. 5.000 iso kanggo sedina, Mas. Kowe aja lamis lho. 5.000 saiki entuk apa to? Lho, wong jenenge hemat. Hemate 5.000 lho. 5.000 kanggo sedina. Lah kuwi entuk apa to? 5.000 kok iso nganti 5.000 ki 2.000. Iya. Iki dienggo tuku esuk energen. Energen. Kuwi 2.000. 2.000. Terus Dicek 3.000. Awan Heeh. tukokno Oki Jelly Drink Penunda lapar. Iya, 2.000. 4.000 berarti karek 1.000. 1.000. Lah 1.000 kuwi entuk apa? Engko bar magrib tuku Promat. Wo, nggo tambah senep kuwi. Irit Irit apa? Lah nyatane ya tenan kuwi. tanggaku Mbak, saiki berarti sukses sugih. bongko. Wah, iya tak kira ya bengi iki si saringi kanca-kanca saking Alam gitu. saking putih Mas niki Mas. Saking griya nggih. Kula nggih sami. Mboten bacutan ta nggih? Ora to iki Lho, lho. sik. Iya anggotane ganteng-ganteng ya Mas ya. Sik nom-nom. Nom piye to? Ya nom kabeh. Ganteng-ganteng. Iki tok sing elek. Kuwale iki sing paling nom dhewe ya iki. Oh Mas niki. Heeh. Pimpinane Pak. Pimpinane, Lah, kulane iya. dicawisi lho. Kuwalah sinden-sindene ya Aja gelem papat. kalah karo MC ini. Kok aja gelem kalah? Ya siarno niki lho diwaca sik Ya, bersama apa kae? anu almarhumah. Ngapur eta. Lah jenenge digandeng-gandeng mripate kene rapat tak cedhok. Hah? Alin dia musik. Ha iya. Kuwi iso nyiarno kaya ngono kuwi. Alah lewat to niku. Karo Mase kuwi. Lah, Mosok kaya ngene iki kowe iso. Campur. Ngemse campur. Allah. Campur sari lho. Upama Lah. kok ya terus lho kok iso. Lah takon. Lah iya, iso kaya kuwi mau. Iso. Jajal. Oke, baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya. Hadir di kawasan Sumengkoco. Teng dalemipun Bapak Kepala Desa Bapak Munadi tentunya. Aja kakean guyu to malah kaya gendeng kok. MC kudu ngono Mas. Ya saiki ae ora usah akeh-akeh ngono kuwi. Oke, baik saudaraku semuanya, berada di tengah-tengah Anda semuanya tentunya, bersama musik dari Sragen tentunya. Dari kon sithik. Dawan kaken sithik ya kesidiken. Sedengan lho sedengan. Baik, supaya malam hari ini benar-benar bergoyang, benar-benar berdendang. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Tengah, Alah senenge. Seneng jengkolmu kene iki nesu kok. Walah nesu. Ya nesu ya paling ora ya umume MC iki piye ngono lho. Di MC ini sing penak. Yuk kita panggilkan bersama Alin dia musik tentunya. Hadir untuk Anda semuanya 4 ekor titik begitu. 4 orang artis yang sangat cantik jelita. Kita panggilkan satu persatu. Sing kene sik. Ada siapa dia? Minta kendang mak getak tuh, entah tuh, getak tuh, entah Ketipung. supaya kita lain daripada yang lain. Oke. Yo. Kalau Mbah Sawit. Lho, Mbah Sawit ning kono kok mbok salah nih. Oh keliru tuh. Ayo sing kene sik ya. Ya. Sing kene sik. Sapa jenenge? Mas, kendangnya Mas. Yuk. Takoni ngakoni. Jono. Ada mic enggak? Mic. Oh enggak ada. Saya apa Mas? Ada no. Ini lah. Yuk Mas, kendangnya. Permisi ya Mbak ya, supaya lebih kenal semuanya. Duduk aja, duduk. Dulu. Gak berdiri toh? Eka. Kamu siapa namanya? Jawab deh. Kenalkan nama saya Ya. Renita. Renita. Oh iya. Kok Lita? Agak
geser. Kalau yang ini siapa namanya? Nama saya Vino Margarita. Oh, asal dari mana? Asal dari Jakarta. Oh, Jakarta. Dari Jakarta. Kalau gitu geser selanjutnya. Halo matu bela halo ambalu mbe. Ayo deh. Ya Pak. Jenenge Sokran. Sokran gedulmu. Kowe iki nek takon yo ora cetha kok. Takon sing Jajal gendang. to sing guri dhewe tanpa musik jajal. Sing guri dhewe iki lho Mang. Iki mau lho. Takoni sing genah. Kalau kamu ini siapa namanya? Loh. Ngono. Kok cetha saiki? Ayo Lho, balik kan musik. Kupingnya sapa sing kleru kupingnya? Kupingmu berat. Kalau yang ini siapa Musiknya namanya? Romuni, musiknya beda. Biar mengintili. Ayo. Huh. Kalau yang ini siapa namanya? Yang ini Tantri Safira. Rumahnya mana? Oke, ya, terima kasih Balene. Oke, langsung satu persatu. Iki piye to? Sing telu iki jek siji iki. Iki ngeterno. Ngetero dengkulmu. Wah sagame padha nganggo ungune, yo nganggo sayan ngono kok sok. Sampean kira nyanyi to, Pak? Ya melok iki Tak kira rombongan. buah. Buah dengkulmu. Iki yo rombongan. Ngapunten nggih, mboten ngertos ya. Kuwi ya tak omongi ya. Paling ora ki wedok papat ki upama kono yo nganggo macak kabeh. Iya. Wong kono yo padha mripat yo nganggo softtek, ya ta. Soflen. Sing melip-melip mripat kuwi apa ta jenenge? Soflen. Nah yo kuwi padha berarti yo nyanyi ngono. Iki awake dhewe ra semayan kok ya kembar ungu ya. Ungu. Berarti iki wah, Gak sengaja deh. yang MS musik. Ayo. La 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 la. Dan kamu siapa namanya? Dek. Ami kula Hesti, Pak. Ya ampun. Aku wis ngomong to. Iki ra nyanyi. Mbak. Kaya iki mau lho, Mbak. Lah, Kadang. lah kok tekan delucur. Lah kok mau Nami kula Hesti, Pak, jere. padha, Mbak. Anu keluane napa? Badhe suntik napa? Gregeten aku. Lho ya balene. Kancane telu nyanyi Dek. Nami kula Hesti, Pak. Jere. Ya mbok ya kaya kancane to, Mbak, ben ketok nyeni Lah iya. lho. Ayo, musik wes. Nyanyi yo. Kaya kanca-kancane. Ayo Mbak, tak takoki. Senengmu sapa, Dik? Nami kula Hesti. Anake pira, Dik? Tak tambahi apa piye? Ya tak kok tak tambahi piye iki lho. Kan lagi siji lho. Ya lagi Anakmu minimal telung kok sijine mbok goblokne ya emah to kono kok iso. Iya. Sing kene mau sapa Supandri? Hesti. Oh, Esti ya? Nggih. Rumahnya mana? Rumah saya asli Sragen. Ya wis. Walah ngono tok to. Ya arep takon apa neh to? Lah bake sapa sih iki? Ya paling ora ki awake dhewe sesuai dengan karakter kita. Kowe nggawa aku nggawa. Iya no, Pilih. aku tetep paling ora ki golek lho ngene iki. Pilihne aku. Eh? Aku wis percaya karo. kowe. Oke, tak Tapi nek pilih. kecer. HP apa kaca kok HP? Tolong Mbak Sumani berdiri. Siapa mau? Esti. Mbak Esti, Mbak Esti. Heeh. Nah niku jenengan dipilih kali Cak Komet. Kula kali jenengan mawon. Mah aku ora selera karo ngene-ngene iki wis gak selera. Wah, ya aku rai kok kerupuk. Loh, Renyah. Wah, sumpih aku nek ngene-ngene iki alah wis bolak-balik. Aku paling ora yo tukang ngadang. seleramu kok sok. Lho jenenge selera kok. Anu seradi mriko, Mbak. Nah, dadi mriki teng tengah dipun gaduh tiyang kalih nggih. Lho, ki rumah samu apa lontong apa piye? Ya ngene iki wong wedok ya ngene iki. Iso ngrayu apa ora? Jare gak selera. Lho, upama. Kok kowe mek dhewe malah. Ya mek dhewe Kaya iki wis mekku. Ya. Entar nek Dik engko ketularan lho.
Alah Kene model. asline ngempet lho karo aku. Lah iya kok iso. Karo aku yo gilo. Ya jelas modele. Kuwi lho. Iki Yo. aku paling ora ya karo sing lah itu ukurannya sakmene gak mampu aku. Bathuk wis dikei ukuran sak pirang dim to iki. Gak apa-apa budal. Ora apa-apa piye kene cilik. Telateni lho, telateni kok ya. Oke, sing anu, sing kene. Gubuk Asmoro. Siap. Langsung dikasih gubuk Asmoro pertama ngenekan lho. Urung. Aku seneng anak request ngono kuwi. Wah, dianggap kene susah. Seneng kok. Ning ngene iki paling ora dipasang. Ijol ye. Ijol tak. Kita tambahi 150. Mama. Piye saiki aku nang omah yo ngene. Aku tahu duwe ngene iki to. Iya. Angger esuk iki kabilasine blobor. Enggak aku. Kok ngono? Iki Iki ngene Dik ya. sakmene iki jelas aku niteni. Kenapa? Iki nek pacaran ngono ngentut mesti diempet tok. Mesti ya gur. Piyambri sing lanang gak krungu. Ya jenenge wong wedok tenanan ya ngene iki. Tapi beda karo kene. Upama kene. Kene wis walah kira-kira miring ya. Mas konti to Mas ya? Wis jenenge los Bolak-balik pret. gimo. Ora apa-apa. Upama ya Dik ya. Seliramu sekar. Aku kumbang Dam Sari ya. Upomo. Kok malah jadi Nyidam Sari. Gubuk Asmoro. Oke. Ayo Dek. Gluduk Asmoro. Molas ngempu-ngempu. Ya aja ngono aja mbak. Matur nuwun Bapak. Nah. Gubuk Asmoronipun langsung sakniki nggih. Nah. Siap. Sok ditanggap. Ya, Pak. Sok ditanggap. So, Sampeyan ya Allah, kowe gelem cara melu. Arep ditanggap pake lho. yo gelem to. Ngono iki. Wong kira-kira ya awang ngameng-ngameng mego kono kok. Mbak, wonten pamuritan saking Pak niku lho. Nggih, Pak Komet. Pun kok Pak to? Lah pripun? Ayah. Lah alah. Modele kaya intro stop ngono kok. Dadak ayah. Lek Sampun tiba. Play kok. Iki terus kono apa? Ning kono apa? Kowe nggo sawang-sawangan aku puas kok. Lah iya. Pokoke niki sing nembang. Iya. Niki mengke kersane mboten usah nembang. Nah terus bagian. Yes pokoke ngadeg ngono karo ambekan. Iya, iya. Wis sampe to. Wah anu niki sampun dipun DP DP molas. nggih. DP. ora tambah siarno. Engko ki kira-kira ya rene neh. Lah ki kok ditambahi 5.000. Lah nggih. Nggo, Mbak. Nggo teng mriki, Mbak. Kalau cekat. Badhe niki mantene. Oke. Mas Gopur kali Mbak Windy monggo Oke. tumindak teng panggungan sekedhap. Persiapan manten kekalih Nggih. soalnya niki acarane ngoten. Sare, gugah. Lho nganten ki ra mungkin jamine turu. Oh, lenggah nggih, matur nuwun. Mungkin Lenggah. badhe niki. Enggak. Gubuk Asmoro. Heeh. Oke, Pak, dilangsung Gubuk Asmoro lho. Terus jenengan ajeng nembang. Aha. Nggih. lho. Catatan sajroning ati Tur saya perhati aku kok dadi karbo bergalene gubuk asmara Gubuk Asmoro sampun katuran. Nggih, anu lenggah riyen iki nggih Pak Komet sampun nggih. kula. Yo mboten nek siniki kula lenggahke. Sementara jenengan pokoke Teng mriki sak umate. seh pondi loro ayan apa piye kok. Kalau anu kolesterol. Ya sak ngiler-ngilere lah niki ya. Niki mengke kasuwun temanen kali Mas Gopur. Mas Gopur kalian Mbak Windy. Windy. Kasuwun derek minggah wonten mriki. Nggih. Soalnya menika badhe wonten ritual saking Mas Komet. Oke. Gak. Gak sida. Maksudnya iki fungsine iki ya ben diwon jenenge duwe gawe iki ya. Nah, Apa niki ben ngerti ben para- ngerti niki lho.
mantene. Iki mantene iki mantuku. Nah, iki mantune Pak Lurah ya iki. Ya, Dadi ngono paham lho. pargane nggih ngoten Monggo nggih. katur dumateng teman-teman kalian Mbak Windy kalian Mas Gofur. Katur jumeneng saking paling ganteng uji wonten ing pepanggungan. Protok otok-otok. Yo yo. Busumastro jagat Kaneka. Mas Gofur nggih kalian Mbak Windy. Enten apa? Lho, piye kok iki? Wong Wong sampean ki ngundang. Ya ta, Mas Gopur ki lenggah mriko kali Mbak Windy. Nggih. Ya diaturi rene. Lah kok teko kene mek apa iki diengkulmu apa piye? berarti sampean ngerti. Ya paham lho. Ya takoke kuno kok. Lho, piye to ya sampean sing takon. Aku Niki nek kumro. miturut nganten iki kualik. Kualik piye? Kualik, masih sebelah mriki mengke mbake sebelah mriko. Oh. Nggih, Mbak. Nah. Iki, Mbak. Nganten ya seragame padha. Kaya aku jaman nganten di biyen ya ngene iki. Iya. Nek Mas Gopur bathik, Bathik. mbake ya bathik. Aku biyen padha. Apa? Aku yo ngene iki dhuwur yo anu putih ngisor abang. Bojoku yo putih abang. Kok kok gendera, Mas? Lho, kuwi anu sisa di SD kae kok kanggo ngantenan. Jenengan tangkleti riyen soalnya sing diarep-arepi jenengan Mas Komet. Oh, nggih. Heeh. Mbak Windy nggih. Saking pundi, Pak? Pundi niku? Heeh. Oh, Kuping dan mulai. iki bakda nikah niki berarti mungkin rencana teng griyang iki napa? Mriko? Dereng ngertos, kudune ngertos. Nek nang rene omah kono dol, lah nang kono omah kene dol. Ya ampun. Kowe iki marahi sing ora genah to. Langsung cak-cek ngono. Ya cak-cek ning ya ora ngono carane. Kok Iya. terus ning kene engko kono didol Aku digoreng. wis ngomong to, aku gak petek bangkuel. Lah rak ya ngono. Niki Mas Gopur Gopur. niki soalnya niki termasuk apa nyambute Nggih. nika dadi pelayaran. Wah, padha karo tanggaku kae Nek tanggamu kae dadi apa? penerbang. Wah hebat dadi pilot. Gak tau Pilot ngene. gak tau omah Lho gak tau ning omah piye to? tanggapan terus Lho penerbang iki paling ora ya pilot apa pramugari. penerbang. Oh, alah nabuh terbang ngono kok Iya. ya. Tak kira penerbang tenan. Anu wilujeng dalu nika Mas Gopur. Nggih dalu. Heeh, jan ketok puantes. Judune ya ayu padha. Mas nggih. Gantenge ra kabrah. Pun iki pun pilihane piyambak nggih Mas nggih. Nggih, pikir-pikir lho Mas nggih. Lho, Heh? iso pikir-pikir tak selentik lambemu lho. Aku ya sok dadi dagelan, sok dadi setan ngono. Kadang-kadang nek nganten tak teknornya tuh tak tawani penyanyi mbak ngono. Nganten kok paling ora dituturi sing apik biar dadi keluarga sing ayem tentrem. Tuturono. Lah kok mbok tawani penyanyi Ora tak dituturi nek jeneng nganten wis tetep romantis Mas. Lah nggih, nggih, pun leres niku pilihane jenengan nggih Mas nggih. Nggih alhamdulillah. Berarti pengene didongakno muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ben awet ngantek somben jenenge apa to Mat iki jenenge? Nganti somben iki jenenge apa? Sampai kaken-kaken nenen. Nenen piye to iki? Kaken-kaken nan ninen-ninen kok nenen-nenen. Niki kok Tapi tetep butuh nenen. Nggih, pun remen saestu niki pun pilihane jenengan. Pengene jengben pengene angen-angen niku lho nggih. Gadah putra pinten? Pengene jenengan. Nggih. Sik mbake mbok menawa Mas ketoke menengan isinan. Isin. Pinten Mbak jenengan besi, Mbak? Pira, Met? Rolas. Rolas. Aku gak masalah rolas, angkreme lah kuwi. Kok angkreme piye? Saiki ora umum to. Paling ora sing umum iki pira ora ngono. Pinten, Mbak? Kalih mawon. Kalih di Mas berarti- iki. Kalih. manut pokoknya Kene Mas. kalih, kene kalih. Berarti 22 ya ta.
Ono loro jejerno loro. Nggih. Heeh. Setiap pertemuan pasti kalau jenenge cah nom kaya aku biyen. Iya. Kuwi enek lagu romantis kanggo bojoku. Iya ta? Upama aku dadi wedok, Heeh. sampean dadi lanange. Heeh. Paling ora lagu wong wedok mbek wong lanang ki menyamakan padha. Apa kuwi? Iya paling ora ya upama mbake ya. Mase iki upamane mulih mergawe. Terus nyanyi. Bila memandang bulan tentu malam hari. Lupakan kewajiban berdosakan nanti. Oh sayang. Ben sing lanang kuwi atine ayem seneng. Sing lanang terus jawab nyanyi. Upama kuwi dadi lanange. Iya. Nyanyi piye? Doktrino gentrino gosariri riwal wal senang katel-tel atolan nawan-nawan delok nganten-ten. Iki lho nyanyi apa? Ora nyambung blas. Lambat tak ana cover lho. Ya paling ora lagu-lagune sapa ngono lho. Oh alah lagu romantis. Romantis lho. Iya, iya. Paling ora iki di dalam keluarga kan lagune reno-reno Mas Kumet. Iya. Lagu percintaan kuwi iso ngkei contoh lagu percintaan sing kaya apa Mas ben paham ngono lho. Lagu percintaan iso? Bisa lho. Percintaan contone. Contohnya hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Sing guri alok ngene. Iya, Pak. Bocah modele kaya padasan suarane apik ngene. Tapi kan lantur. Iya. Upama percintaan. Percintaan Upama Mas lagu. Gofur kalian Mbak Winti. Upamane lagu ki tentang apa nek ngarani pitutur. Oh nasihat. Nasihat. Ya Roma Irama. Ya enek rumah. Enek. Contone Yudi, judi. Judi. judi Nah, rak ngono. Menjanjikan kemenangan judi. Mengek-ngekkan. Mana butuh saut ngek. Menjanjikan kekayaan bokong. Bohong. Nah, kok bohong? Kalaupun kau menang itu awal dari kekalahan. Itu penasehat. Oke. Upamane iki jenenge rumah tangga ya to. Di lagu dalam rumah tangga nek mobil ibaratnya kendaraan. Enak tuh. Kendaraan enek. Lho iki jajal lagune sing Becak tak kandhane. kuwi mentok. Becak Mentok. Becak. Mentok. Anda. Ya pokoknya mentoknya numpak becak Mas. Kowe tumon mentok numpak becak. Lagune napa Mas romantis jenengan? Enten. Apa banci? Oh, pinter nyanyi. Oh, mboten sakit. Lah iki permintaan mawon. Mungkin kersane Mbak sing nyanyi. Lah sampean ki lho kon nyanyi. Ngapa to? Sampean dirawuhke ngene iki mergo suaramu sing apik. Jadi- Ki Mas Gopur nggih. Heeh, biasane suwunane jenengan lagu napa Mas? Cinta tak terpisahkan. Waduh. Iso ya? Gak hafal aku. Hafal. Kayak lagu liyane sing jelas mesti Mas seneng. Dangdut. Apa kuwi lagune? Tapi ojo le joget lho. Iya. Yo ora oleh joget wong dangdut dijoget. Ojo le joget. Lagune apa? Bare aku. Yo, Celuk penyanyi ini sih. apa yo umum lagu kok karek aku. Celuk penyanyi ini sing kira-kira gak hafal Mas. Ayo Jum. Ki jenenge sapa Jumirah apa sapa? Ngawur. Intan. Intan. Oleh. Ngone pure Dik. Oleh ya. Oleh. Lagune dangdut ya. Nggih. Mbak, satunya ini ya. Mangga, nika diladeni jenengan nyelak kalih Mas manten Mas Kijing Gopur. miring. Kijing miring. Dangdut nek kijing miring iki piye? Tapi karena pandang Mas, iki kok kijing miring. Wolala. Kijing miring kuwi tayupan kok dadak. Beberapa versi kok bar iki Gonggomino barang. Ngono lho. Ini lagi ngerti iki kok. Adik namanya siapa sayang? Vita. Pita ya, Mas. Kowe ku anggere dadi sengkuni tak tonyo misan lho kowe engko. Mas iki lho penyanyi aku ngono. Mbak Windy, sabar nggih. Mas iki wis kadung madhep mantep kalih Mbak. Mantep kita kan. Iya. Wah, ndrotos milih tak kan. Kenapa? Gusti Allah itu tidak pernah menuntut laki-laki untuk setia tak mau. Sing penting tanggung jawab. Nek setia ora ditun, Surat itu lames lambimu. imu lho kan. Apa? ada sebuah lagu Apa kijing miring ya? Kok kijing miring? Bersama Dek Vika.
Vita. Vita. Yuk. 1, 2, 3, play. Di poin. Sebuah lagu untuk Mas Gofur dan juga Mbak Windy tentunya. Oke, luar biasa. Terima kasih. Lah terus niki diken apa? Anu ya request tok to sing nangkep bebas. Oh nggih to. Nggih. Lah ya kok goblok men Mas kowe iki. Ya Allah, aku lagi iki lho tanggapan goblok. Lah iya. Lah ya kandhane kok. Lah nggih, goblok sampean iki. Sampean lho. Aku bareng. Sampean joget lho Mas. Oh mboten. Mas nganten, Mbak nganten mboten kersa joget. Oh nggih. Matur nuwun nggih Mas nggih. Mbak monggo. Mas Gopur. Nggih. Mas Gofur kali Mbak Windy matur Kali nuwun Mbak mugi-mugi Windy. donganipun awet langgeng enggal-enggal gadah putra. Amin. Nggih, niki kursine sampun. Oke, menika kalau wau sampun diaturke Mbak Vita sampun terus iki mau sing nyanyi Mbak Vita kok nggih. Terus diurut sing mriki sebelah mriki wonten Khotijah. Sapa ki mau jenenge aku lali kok. Ayo rasa nesu to, engko nek nesu mah tak warna wong-wong kae malah. Tinggo bancak iki. Ayo dicak-dicak lho. Siapa Mas? Sumarti. Aduh. Jenenge jere yo sak genahe ngono. Oh iya wis. Men angkrap. Yuk langsung dikasih. Cinta tak terpisahkan duet bersama anu Mas No nggih. No sapa? Ya sampe nak No to. Jan ngono kok mok. Kuwi padha karo kaur kene. Lah nggih, Pak Kaur sinten namine? Mas Kulub. Oh iya. Gulup, Pak Gulup. Nggih, Mas Yon. Lah iki diaturke setunggal lagu campur sari ya. Heeh, lagune ya, Sa. Cinta tak terpisahkan. Iki sidane gulu pedhot apa cinta tak terpisahkan. Permintaan. Oh, permintaan nggih. Nggih, Pak nggih. Santen. Nah, nggih. Mengke badhe diaturaken kalian Kang Mas Gomet, kalian Mbak Eng. Aku apa kowe? Kowe. Oh iya, kowe. Ya, ayo, Cak. Terima kasih, Bos. Spesial perbedaan waktu. Ada cinta tak terpisahkan. Bersama Aditya Musik. Dino gandolan ning ati tegane nyulayani janjiku sehidup semati amung ana ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi Dino gandolan ning ati Enak kurang Melayu dan tanggung jawabku itu palsu. Kalau aku cinta beneran pastikan ku buktikan Bapak ibuku akan datang melamar di kosan Hatiku sangat doa semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan meriah akhir zaman cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman sampun bapak Met. Sampun Bapak. Ayo, Pak D. Lho, Simbah. Kong. Iki wis pone. Iya, ya. Oke, anu. Karek ketua panitiane iki. Lah ya. Karek kono. Oke. Lah, aku nangkap dhewe ya kenek lho ya. Lho, sesuk to. Ini terus pindah rono. Lah iya kok tetuwono sak rono. Lah iya. Langsung diurut iki ya. Urut no. Lu kaya pijet ya diurut ya. Lho ketua panitiane njaluk ngono kok ya. Iki mau kono wis berarti gentenan sing kene. Iya. Iki apa nek diding-didingan iki? Pokoknya sing kesadaran lah sing dereng nyanyi ngoten lho. Nah, Nah, sopo? sing kene iki khusus campur sari, sing kene iki dangdut, terus sing rene iki pop rock enek kabeh komplit. Oh, iya. Kene dhewe religi, lanang lho maksudku. Oh, tukang syuting to kuwi. Syuting. Kang syuting bareng katut Iku tak kira vokal kadroh.
Pun jenengan aturin apa monggo pun. Kok nak iki lho ngaturi apa no apa? Ngaturi kok ngaturi. Ngatur. Ora iso dadi siji kalau wau pamundutan. Nggih sing ngajeng. Napa badhe duet, Pak? Mas e? Gak. Mboten, mboten kersa joget. Ah kok joget duet? Mboten, berarti nyanyi dhewe, Dik. Sampai nyanyi tak sanggup ben iso udut ya. Lah niku lagune duet iki, Pak De. Ya mbuh, pokoknya sampean kudu iso. Ya mboten saged. Padha dibayar. Nek ra iso yang kon marah iki to ya. Nggih. Ayo Pak De. Kalau telok Dik, Aku apa? ora iso dadi Ora iso siji. dadi siji. Ora iso dadi siji adu dipaksa. Lho ora dipaksa iki Pokoknya sapa kudu ora. dadi siji Ya pokoknya. ya, duet-duete kaya karo ngono kaya. Iya iya. Ya. Kaya karo kowe ngono lho. Oh. Ndang to, kene jejer. Ora cak. Heeh, piye to ki? Musik. Lho. Lah iki arep apa? Yo maca. Nggih, monggo. Mas. Kowe iki kondang nyanyi kok malah. Ayo. Mas Gomet niki mengke kanca-kanca weh badhe dulur-dulur badhe nderek joget mriki mulane awake dhewe ya tau waktu ngoten lho nggih. Nggih nyuwun pangapunten nika Bapak Lurah Pak Munadi matur sembah nuwun dalu punika pun ditimbali mriki Sak Gomet dalah kanca-kanca wis pokoke kabeh ning kene iki ya Mas ya. Mas. Nggih nyuwun pangapunten mbok bilih wonten kalepatan kula kalian Kang Mas Gomet sing dalu punika kula nyuwun agungi samudra paning sami nyuwun pangapunten nyuwun pamit. Ayo niki musike tasik lho lah ya awake dhewe to nggih lah nggih mengke dilajengaken kalih kanca-kanca nggih sing badhe nyanyi-nyanyi napa joget-joget monggo nggih monggo niki Mas sing sebelah kiri pun wonten pamundutan Karmila mengke diaturke ngoten nah nggih monggo dipun lajengaken kanca-kanca saking iki apa mau jenenge? Ngono anade lho. Alimbia. Alindra musik. Tulisane lho ganti aja ngono. Ning ya aja kuwatir mengke pokoke saurunge jam 2 lah Mas nggih. Pun badhe ngoten. Matur sembah nuwun niki ditimbali sekalian. Nggih. Mbak wis urut gendane sing kene. Oke, yuk berdiri dong. Kanggo Rika bapake ngajeng niki. Kanggo Rika, terus kono Karmila. Terus sebelah mriko napa, Pak? Anu wat. Oh, kicir-kicir nggih. Kopi jahe. Kicing miring remi.